Aku sadurunge nyuwun lagon sing warna-warna aku tak ngaturi Mas Gareng sik ben pinarak ana kiwa kotak. Malik pelok aku nyuwun Mas Gareng dipethuk nganggo mikat manuk ya ta. Engko dikibarke terus dijaipongke. Monggo tak dereke. Monggo digarap, Co. Monggo, yo. Wis icip-icip Mas Gareng beksa. Nih aku yo ngelingke lho Mas Gareng, ngisor ki kali, hati-hati. Aja gojek lho. Ora gojek tenan, mbok yakin, Pon. Ye, tenan niku. Aku ora iso nglangi lho. Panjenengan nek ora iso renang niku gampang, nek wedi kelem niku gampang. Ngapa? Engko nek nyemplung kali pun mang meneng mawon. Wis to, meneng engko sak jam engko suwe-suwe ngambang dhewe. Kowe ra modar. Ya ora iso ambekan. Nek ngene lho, apapun yang terjadi kita profesional, apapun harus kita lakukan. Nggih. Aku nek ngene iki dadi kelingan nalika ning Jombang biyen. Piye Mas? Sampean kelingan ora? Nggih. Ya ning guru kali ngene iki ta. Heeh. Nggih ta. Lah wancine Sinoman arep ngladekke daharan kepleset nyemplung kali. Kerupuk ki sak bali iso keli tekan. Dadi yogane ora mangan sisan. Nggih. Nah ya alhamdulillah. Iki betek-beteke Mas Riki sak keluarga niku kepengin gawe senenge wong akeh lan mung kepengin didongake wong akeh. Paling sampean yo jaluki Sherlock kowe angel mung kei alamat li goleki mumet. Lah ning apa to? Goleki Desa Duyung Kecamatan Gereh iki. Gereh. Kowe iki ora ngerti sejarah. Sejarah piye to? Biyen iki kene iki iwak duyung karo penduduk kene digawe Gereh. Ngalah, mosok iya? Lho, kira-kira iki. Kene iki guyung ora duyung. Oh, guyung to? Guyung. Kene iki alhamdulillah saged sowan mriki. Tangga kangen dangu mboten sowan teng tlatah Ngawi. Saestu. Wah, jan ngopo lali apa piye niki kula ya disusul kalih pepundhen kula Pak Mas Gareng. Sapa? Demangi Jambangan. Nggih. Nggih, Pak Demang Jambangan. Iki ya suwe ora tau ketemu. Nggih, matur nuwun. Wis kesana nunggoni. Nggih. Nggih, kalian kula nata klawan dumateng Pak Lurah Ikan.
Pak Lurah kok ikan. Jenenge Pak Lurah Mino. Mino ki yen Jawa Indonesia ikan. Oh iya ya, iwak Mino ya. Heeh. Nggih. Lah nek enek jeneng asmane Samino berarti sak ikan. Sak ikan. Kok sak ikan. Terus Nggih niki kula nuwun Pak Lurah, Pak Kades, kula nderek pados rejeki wonten mriki. nggih, merga nek ora ana idi palilah saka Pak Kades mokal awake dhewe iso sowan rene. Nggih niki ditimbali Pak Edi Purnomo. Wah guyung ki nyenengke yen di Anu nyenengkene apa? yen di kei tontonan iki kok nonton wayang pinarak lenggah ya ning kene iki. Lah nggih. Pirsanono iki Mas, mampir sane sing ning pager-pager iki lho Mas. Kuwi lho tengen. Lah, kuwi kaya ndelok boyo kaya. Mas Gareng kok diuncali apa lho dikek dipangan ya. Boyo nggone ning dhuwur. Aku nggih, wong piyai semene akeh gek piyai budaya kabeh. mesake iki kae lho, piyai loro izin-izin apa, Pak? Iya. Ya izin panjenengan kuwi kok ya. Nggih. Nggih, arep ndongake apa romantene Mas Gareng? Ngeten niki kula cekak aos mawon. Niki ujupe napa? Ngunduh mantu. Lah jenengan ngerti tegese ngunduh. Apakah arti dari ngunduh? Niki cara bodhon leh kula nerjemahke. Per suku kata apa per huruf? Per suku kata. Ngunduh, Ngono ngundang tangga teparo handetolan keluarga. Nggih. Terus duh. Duh kuwi saka tembung duduhke. Iki lho mantuku. Dadi upama Mbak Nata ki sare ana dalem kene tangga-tangga wis ora enek sing curiga kuwi sapa. Ngerti mergo kuwi mantune. Nah, lah gandeng niki manten anyar Mas Riki kali Mbak Nata nggih ajeng kula sangoni miturut agama kula lan miturut hukum. Pengalaman panjenengan. Ah, rumah tangga kula. Nggih. Sangune apa Mas Gareng? Niki sakniki lak pun keluarga. Nggih. Jadi niki sinten mawon sing pun gadah keluarga kudu ngerti tegese keluarga. Apakah arti dari keluarga? Ke niku keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Dadi rekoso ya dilakoni bareng kok ngunduh kabecikane ya barengan. Leres. Terus Lupakan egoisme masing-masing. ora etuk menang-menangan. Niku sing baku. Terus Ar. Oh, Arahnya harus selalu hal-hal yang positif. Leres. Terus Iki gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Kondisi keluarga kuno aja nganti gegeden piyak kurang sagah. Bakale keluarga ambro. Leres. Dene rumah tangga. Rumah tangga karepe pripun? Itu ruang untuk beribadah. Ruang untuk beribadah mergo wiwit ijab nganti dadi manten. Nggih. Niku wis ibadah. Niku maha besar nilai ibadahnya. Nggih. Terus rumah tanggung jawabnya dunia sampai akhirat. Leres. Garislah yang lurus menuju keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Amin. Kuwi ngandani iso nglakoni ora iso. Ning ora apa-apa, sakwise ngono panjenengan ya wis entuk pahala. Ya, amin. Mergo panjenengan wis ngelingke. Mula saiki ora ana tembung kok nuturi iki ora ana. Ora ana, yang ada itu saling mengingatkan. Mergo sing jeneng apes murka lali luput kuwi ora mung dununge ora mung ning cah enom wae. Nggih, tur kula ngomong ngeten niku nggih, ora mung teori tok iso kula praktekke bahwa alhamdulillah kula sampun 30 tahun lebih berumah tangga. Alhamdulillah. Ora ana critane Gareng selingkuh, Gareng duwe demenan, kowe tau krungu? Ora eneng saking tertipe. Ora ya saking primpene kuwi ya. Ya ora ya. Mafia oleh. Iya. Nggih. Ning pripun Mas Gareng? Iki kula ajeng nerjemahke guyung, Mas. Nah, iki ayo saiki panggonane genti. Guyung, kuwi per huruf apa per suku kata? Per huruf. Per huruf. Ayo, guyung G. Gayeng regeng anggonipun Pak Edi dalah Bu Atin ingkang kagungan kersa. Terus U. Ujubipun ngunduh mantu. Terus Y. Yen sing kakung asmane Mas Rizky. Riki. Riki sing putri Mbak Nata. Nggih, terus U. Iki undangan lan para tamu dihibur hiburan wayang kulit. Terus
G. N. Oh N. Arep blusuke wong iki. Iya, bake kelingan. N. N. Dalang kok buta urung. N apa N? N naminipun dalang Ki Bayu Aji. Terus terakhir G. Gareng Semarang inggih dipun undang. Nah. Jadi kuwi paket komplit kuwi karo aku. Iya. Kowe ora sida, aku ora sida. Aku ora sida, kowe sida. Iya. Ya nek iki ya sida kabeh. Oh. Ya paket to genawi sak paket. Aku ki bayi sampean ari-ari iki wis sak paket. Iya. Mah. Lho, Kowe kok bayi mau ya? aku ari-ari godres getih. Iya. Oh, seneng. Mula bakune niki yo lek-lekan wonten dalem mriki. Niki tasakuran karo tirakatan. Nek sing putri kuwi Mas, Nggih. niku dalem iki ora adoh saka omahku kono. Oh, pundi tlatah pundi? Solo Baru Sukarjo. Oh, saka kutha nyanyi dhewe to. Kok iso nyanyi dhewe Omahmu ndi? Solo. Lah Solo ki nyanyi dhewe yen loro duet telu trio. Oh ya aja dibasake ngono ya bingung nek Kowe dibasake kurang ngono. piknik Solo, terus Kabupaten Paving, Paving ora enek Karanganyar. Karang ki apa? Watu. Anyar ki wis ngarani. Heeh. Watu sing anyar ki apa? Paving. Nek ya ora enek delok ning peta lho. Enek ra Kabupaten Paving ngono ora enek. Sesuk tak gaweke. Alah. Oh iya ora apa-apa nggo tinggalan. Nggih digaweke. Aja to, monggo. Lho mbok menawa ning sejarahe iki sing biyen sing gawe Mas Gareng ngono. Ah, wis ora dicatet rapaten. Ya ya aja nesu. Mas Gareng. Nun. Ayo niki gandeng ujupe mantenan ta. Nggih. Kula tak nyuwun tulung panjenengan bawani sik. Mengke dandang gula sida asih, mengko langgame setya tuhu. Bawa panjenengan sing tak aturi, engko langgame aku njuk tulung karo adikku wedok Niken Salindri. Nggih. Oh, nggih. Nduk Niken, mang mriki nduk, kene nyedaki Mbah Kakung kene. Nggih. Kok Ngapa, Mas? tembungmu lho nyedaki Mbah Kakung lho. Mbok ya sing raru, Pak apa Pak D apa Pak Lek? Jebul kae sing tak andi-andi wis teko mrene. Selamat malam, Nduk Cahayu. Selamat malam Mas Bayu. Ya, bocah kok saya suwe, saya mempur, saya ayu. Jan, muga-muga awet to sehat ya, Amin, Nduk. pangestune. Awet to laris. Amin. Kuwat to dadi wong sing kondang. Amin. Nyonto kaya mbahmu mburi niku. Nggih, amin. Niku wiwit enom, Mas Gareng niku wiwit enom nganti saiki lho. Apa jenenge niku arum mangambar. Kaya kaya Mas Gareng niku. Sok Nggih. bakale di air keras, ya ta? Ora. Rumah samu aku Iwan Purba apa kowe? Mboten ben ora ilang lho. Emang leres Mbah Gareng niku saged dadi contoh. Nggih, heeh. Lek pengen viral niku memang gampang sekali, Ya. mudah sekali untuk viral. Betul. Tapi untuk mempertahankan sebuah nama yang sulit sekali. Lah, perlu nonyo Mas Gareng. Anu Iya. nyonto. Nggih, Niku- bar niki kula nonyone. Nggih, nyonto. Dalange anggar duwite sentek iki lambene omonge kleru ae. Ora nyonto Mas Gareng. Ngomong tua kok. Aku ki gumun karo bocah saiki iki penyanyi-penyanyi saiki iki lho. Ngapa ta? Gawe klambine kok ora padha ki. Ora padha piye? Sing ngene iki blirit iki kok suwek-suwek mbonggo ngapa? Inilah yang dinamakan kreasi. Apa? Kreasi. Kreasi. Iya, harus ada perbedaannya. Oh, kreasi. Heeh, lek kongko kaya
mbak-mbake sing kae engko dikira gak ngerti bapak-bapak ibu-ibu iki kan salindri benene perbedaane ngono lho Pak. Sesuk mbahmu wedok ya takon nganggo klambi kreasi. Heeh, sesuk mbak wedok disuwek-suwek. Klambine. Rak itu Lho klambine disuwek-suwek. ana bojoku disuwek-suwek. Bojoku ki masih saya pakai. Oh iya. Iya. Suwek-suwek. Kan bahas klambi to Pak. Klambi. Wah, ora iso negatif kok, Nduk. Yo sesuk Mbah Mbak Putri. Mbah Ti dikei anu selambu kenene klambi. Loh, apik kuwi anget kayak selambu. Kei selambu. Rumah terus- kamu bojoku ki nyamuk kowe. Oh, Ya, selabu. Kreasi kok. Kreasi nek ora selabu. Oh, saiki kebaya ki werna-werna potongane Mas Gareng. Kebaya klasik ya kaya ibu-ibu, Iya. kebaya modern kaya Nduk Niken. Iya. Arep po modern ning ora ninggal karo budayane, ora ninggal karo kebaya. Tuh Betul, hebat. Ini semi modern Mas. Nggih. Ini ada versi kutu barunya. Ini kan kutu Nggih. baru, tapi Nggih. dikasih kayak gini Beres. sedikit Loh, ya. nganggo swiwi kuwi. Sesuk bojoku ya tak kei semi kok. Heeh, sesuk kei Apa? kutu, kei kutu. Kei kutu baru. Untuk baru kok untuk Ya. semifinal kok. Iya. Ah, Nggih. saya aku Iya. kangen karo iki anak wedok iki. Piye Nduk iki mau teko jam pira? Putu. Iya ya, kok ndak ketok tuwek ngono. Putu. Ya emang putu. Putu wedok. Iya, putu. Teko jam pira? Kula wau dugi jam 9. Tekan kene. Nggih, jam 9. Rias saking Kediri. Oh, ora mampir hotel sih. Tidak ada hotel. Lho biasanya kan penyanyi kan dadane Kalau saya itu tidak perlu hotel, yang penting ada transitnya yang nyaman sudah, dan enek gentengnya penting wis aman kuwi. Ora Oh, perlu neng hotel-hotel. kowe arep dadan kok arep ngeyuk. Ya kan yang penting nyaman Pak De, tidak perlu hotel-hotel nanti dikira orang sombong. Tidak usah mengada-ada kalau memanggil kamu. Nggih, heeh. Ora perlu angel-angel Nduk Niken iki Tidak wong perlu fasilitas mewah, yang Padha penting ngelmune padha nyaman. aku. Aku Pripun, sampeyan Aku pripun? lah ya saanane to. Oh nggih, anane apa digawa? Saanane. Karo nek aku malih. Ora. Pokok apa-apa kleru piye to? Saanane iki ya. Negatif thinking. Lah ya enek darane kuwi ya dicipi, ora aba werna-werna ngono lho. Ngomong karo aku ngati-ati Mas, ngisor kali iki. Iki ngisor kali tenan to Pak De? Iya, Tenan. Neng aman yo. Eh, Loh aman. ora yo. sasake. Aman lho. Neng ngisor ki mau tas di foto lho Mas. Heeh, nggih. Lah kok prank to Mas? Iya. Iki nyonggo. Oh, lho mung loro lho, Reng. Ora, aku numpak kotak kene, Mas. Dadi numpak blok wae numpak perahu. Iya. Aja sembrono. Ora apa-apa engko lek kenter ya kenter bareng sak rombongan ngono lho kok ya dipikir ngono. Iya ya nek ning dhuwur ning Awas isor. dibanget wong iki lho banyune surut. Kaya budas lo. Tapi iki istimewa bocah iki. Pripun? Ora mung kemasan ning keahliane ya patut dinilai. Ya, ora mung kuantitasé ning kualitasé ya hebat. Ning sakniki sampeyan nang bawa sik Mas Gareng. Bawa sik dandang gula sidowasih Lah iki ngenekan lho apa? langgane. Nyepelekne ngenean. Ya, ya wis ngonoan. Lho, wis padha wae no. Oh, ayo saiki gandrung. Perkara umur jangan menjadi masalah. Saiki anu karon sik dianggep niki sak umuran. Saiki wong tuwa mau ya akeh. Ayo, ayo. Akhir. Ayo. Pamintaku. Nah, gandrungan niken. Ayo. Alah, malah kayak wong tipes. Sing gagah perkosa sing. Kaya mantene dedek. perkasa kok perkosa. Iki yo kleru meneh. Sing Kaya gagah. mantene lanang iki lho sing gagah lho. Ndi mantene lanang Mas? Lha kok Mas Riki ning kono kene. Pam di ya. Ijin Ayo. Pak. Pamintaku. Nimasi doase. Sing digandrung. Ngono kuwi. Lah, mripate ra patek ketok bae. Wong sing digandrung ning kono kok kliwat iki ngopo? Sosoke ning kene kok iso ning kono bareng ki Iya ayu. Ya wis karo kuwi ae, karo kuwi ae. Karo kuwi ae. Apa aku ya ora paten karo wong tua. Ket, ojo ket. Ben, wis ben.
Kok etok niken sik ra trimo iki piye to? Niken kabiye. Oh, kambiye kaya wong India kambiye. Lek gila Oh. karo aku ki ora usah ngono kuwi, Pakde. Kambiye barang. Ya, sorry. Kuwi wong Jawa Barat tok kandiek. Kabiye yo. Ayo. Atot runtut tansah reruntungan. Nganggo jegok barang apa? Jehe mok jegok. Oh. Ing sarina sawah ngene. Pomong ngene iki wis penak-penak ta, Mbah. Ah. Terus moro-moro aduh njuwegur plus ngono terus moro ilang piye. Kok dadi wong tuwa. Aku mancing. Kowe biur kowe apa? Mancing no. Aku dodok. Aku bakal iup. Iya. Mas Gareng, Nun. niki saking Mas Anggun, Mbah Surip, terus Mas Agung Bakar. Nggih. Niki itu saweran 300. Alhamdulillah. Iki tak maksudkan Mas. Wong rezeki iki tebone ora ana sing Niku dinggo sing nembang langgam Setya Tuhu. Oh, berarti kula nggih matur sembah nuwun Mas Bayu. Ora dinggo sing bawa. Ageng sinten mau? Nggo Saking sing sinten, nembang, nggo sing nembang saking Mas niki Mas Agung, Mas. Oh, nggih Mas matur sembah nuwun Anggun. sanget. Nggih. sok meniki yen Alhamdulillah. nerangke mbok sing seterang sedini mungkin. Piye to? Oh, dienggo Mas, iki sing dienggo sing nembang, sing bawa ora. Lah ya wis. Lah kok mbok sing mbok undang kok aku. Jaluk tulung mangkeke niken. Ngono lho. Piye to? Kene kono ki piro to? Ora ana sak meter. Kok Ya jaluk kan, engko lek tarai Mas Bayu langsung nyampe ning aku, engko tarai Mas Bayu sombong ra gelem anu sampean. Nah, kok dikira nglangkai wong tuwek ya, Nduk. Ayo. Masa wis tua ya cek butuh duit. Wong ya wis ora butuh apa-apa ae kok ya. Iya. Malah sing nom-nom ngene iki sing butuh skincare, butuh wedak, butuh barang kalir. Wis tuwa garek menikmati hidup. aku ki tuwek-tuwek isih seneng royal kok. Kuwi ya butuh duit lho kan. Damel napa? Oksigen. Oh. Ya. Ya. Ah, ya. Men awake perkasa sehat. Udarane iki enak di. Iya. Ora apa-apa oksigen. Dadi aku ki entuk duit tak tuwake oksigen sewanci-wanci panggunge ambruk ning Bayu. Butuh suntik. Suntik, ya. Suntik. Tipes kuwi mau suntik mau. Heeh. Yo. Tekan ndi ki? Ya, tekan guyung. Datan kinggang sarambut lamun ado caketing ati. Jangan mau pun dongakne mantene napa dereng Pakde? Wis, Kula sing dereng. lah dongakno. Ayo. Muga-muga kagem Mas Riki kalian Mbak Nata de Koko. Kok Nata Dekoko. Kok kaya Mbak panganan. Nata. Mbak Nata. Mbak Nata kalian Mas Riki dadi penganten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng, cepet diberi momongan, semoga berbahagia selalu. Amin. Ki wis apik bener ning jane kleru. Lah kok kleru nih? Aja ndongake mantene, ndongake awakmu dhewe ndang duwe pacar. Ora penting, yang penting iki karir. Ya ta, Mas? Heeh, karier sik. Ijik sekolah ya ben sekolah sik. Ngono. Mikir pacar. Apa? Kowe ngandani apa? Ya ben sekolah sik. Maaf. Kowe karo aku ki padha kawin mudane. Oh padha nome kawin kok ngandani rek kae ngandani. Lah aku isih sekolah sik SMA lho, masa ya terus SMA ra tau mlebu sisan. tuwek ngeyel tak suntik tenan. Lah iya. Loh, sing salah ki sapa? Ya. Ada tangkingan. Yes. Iya to. Yen cedak. Iya.
ana wong tuwa kleru rat kandhani yen cedhak tansah mulat sida Wis rasa diapik-apik elek bakale. sida setu Aja nesu. Aja nesu. apik-apik ra itu Ya apik. Apik. Mas Gareng sae napa sae? Sae napa sae? yo Mas Bayu dibudalke Jare mau njaluk dilem apik. yo kuwi mbudalke jenazah kuwi Ayo. Masa ta? Jenazah iki kudu sae apa sae? Lah kudune iki sae kan bahasa Indonesia kan bagus. ah Lah masuk jenazah harus dibudalne bagus apa bagus? Bagus. bagus Budalke ngono. Berarti nek wong mati iki jenenge wong apik. iya lho lah timbangane kok ora dibudalke dilatih kirek ngono Ayo. Domini Lan mie goreng. mituno pindho mimi lan mintuno ayoni mas barengan tepi wajib Be sida aseba Wih, nanti ana ngekone lho. Sakno, sukmane kae. Brayan. Ayo. Braya Weh, sampun. Pun. Oksigene entek kon. Ya, langgame, Nduk. aku ben aku mbok siksa ora apa-apa waton si asih iki sing nyedhaki aku Waduh, Dede. Ya. Ya Cayu. Ya ampun to, Mas aku jongkrak-jongkrane lho, Mas. Oh, ngomong ngono senengane ngono kuwi karo bocah kok mboyo sing alus. Halus apa piye? Piye, oh. Oh, lek ra ditunggoni karo sing ayu ngono mbek aku mepet-mepet Lho, bareng tunggoni sing ayu. Delan sampean kok lek nganti mbak iki gelem sampean mung digrogoti tok. Sampean ki wis tuwa, kudune sampean ki sadar diri. apa ya to Iyalah. Lek nganti wong wedok sing luwih Enom, gelem karo sing tuwa. Kuwi berarti garek ngenteni dina. Ngerti apa gak? buktikan Ya. Iya. Aku kang sedya satu
manuk. Yuk. Salam hangat mring temanten anyar. Dua kali. Alhamdulillah. Apa Mas? Dalange kena azabku. Ngapa ta? Ket mau ngerjani aku lambune mati ra kuwi. Enggak, itu tadi sedang apa perbaikan aja. Tadi itu saking kepanasan. Oh, ya kan ya. Dimatiin sendiri. Dimandek-mandekke ya kan, dimandek-mandekke. Iya, dimati-matikan sendiri. Wiwi belanono aku wi. Aku golek bola wiwi to. Wiwit kok wiwi. Wiwi kok. Iya. Alhamdulillah. Nduk Niken. Nggih, Mas. Matur nuwun karo Mas Riki ya. Nggih. Niku jane rak acarake wis rampung wingi bengi. Oh. Ning saking kepengine ditunggoni Nduk Niken Mas Gareng, lah niku nganti dina iki acarane isih dilanjutke. Oh, begitu. Nggih. Terima kasih buat Mas Riki. Siap. Nggih niki yo wiwit ngaturke nawala sik. Nggih. Niki wonten nawala sing tak tampi. Apa? Menika nyuwun gerajakan Banyuwangi kalian pepeling. Katur datang Mas Riki dan istri selamat menempuh hidup baru. Saking Mas Rian Anggalih, Biro Swasta CV Rian Tur Ngawi. Nggih. Maka diaturke sik niki bawa dandang gula pepeling. Nduk Niken gen dikancani karo Mbak Suci, karo Mbak Dita, karo Nduk Eka prihatiningsih. Monggo ayo Mataram, monggo. Kali ulang Iki dong apa iki? Dong apa dene iki? ora apa-apa Mbak Eka. Dalam Yong. Ya iki jatahmu 50. Ya iki kene. Terima kasih. Ayo Mbak anu Niken iki itu jatah ini 50 ini. Nah, ayo. Terima kasih. Suci kene bagian. Ya. Dita
Ayo, gini. Oke. Mas Gareng, Mas Gareng. Apa? Ayo. Layangnya diwaca nih, layangnya diwaca. Iki enek bagian. Tolong dijelaskan lagi. Ora apa sindenmu iki buta huruf to? Lah ngapa ta? Ora ngongkon sindenmu ngekek duit tok. Ben adil kabeh iki nek gaweane dhewe kok. Iya. Ya kan ya. Seharusnya tuh bersyukur loh Pak De sampean ora dicekeli duit dicekeli layang. Cekeli layang gadekke kok. Nah iki Kuale, urupe iki. kuale. Walik kok golek urupe ya. Ngene iki lho akibate wong pipis iki. Hubungane apa wong waca karo Lah sampean tak sempet. Ya. Oke. Apa kok oke? Jare kon maca. Wis tak maca iki lho. Dadi wacane nggih Unine ku mah piye? Unine. Tutuke apa ora? Ayo. Rasa. Nyuwun lagu Grajakan Banyuwangi kalian pepiling. Nggih. Katur dumateng Mas Riki dan istri selamat menempuh. Oh, kok ora kabeh ora nek sing bener to ucape. Ora bener maca tok ora entuk duit to. Ketoke sampean ki lagi PMS Pak De. Apa kuwi? Apa PMS. apa kuwi? Biasane wong wedok ki lek lagi PMS ki hawane nesu-nesu wae. Oh, aku lagi yo. Alah. PMS ki opo ora mungkin. Metu kuping kaya. Saking Mas Rian Heeh. apa ki? Anggalih Nggih. Biro Wisata CV Riantur Ngawi. Siap, matur nuwun. Nggih. Wah. Wis tak waca ndi? Lah ya wis kok. Lah 50. Lah kok wis didum kabeh sah kok. Sudah rata kok. Wis didum rata kabeh kok. Sidenya itu loh Iki 4. apa wetone Bayu ya karo wedokan lomo iki. Karo aku blas. Aku trimo Mas Riki. Trimo Mas iki ya trimo kae manut aku kae kok. Oh iya toh. Ora bolongku toh. Ayo dibawani sik, monggo dibawani. Ayo. Bawane wiwit saka Mbak Eka Priatiningsih. Nduk Eka, Dalem Biung, piye kabarmu? pangestunipun baik-baik saja. Panjenengan pripun? Sehat. Ya lho golek ini kan ya lho. Oh, Mbak Niken. Iya, Dek. Halo lho. Oh, gede aku kok. Kok iso Dhuwur aku kok. Mang jelasnya ta Biung? Coba jejera. Kula kalih Niken jejer. Ah. Dhuwur aku kok. Iya. Kowe arep Cek to Ken, nek menurutmu ngono kok iso kowe nyeluk aku Dek, aku iki kelas piro? TK ada. Ngawur. Aku lagi daftar PAUD sesuk. Lah kok wis tapes omongane. Kok bangetan lah yo mulane cerdas. kowe jejer Eka ngene kaya nggo termos. Nah, aku karo Niken kaya nggo tremos. Lah nek Niken jejer jenengan, ayo Ken Coba jejera kan. Lah dalah wis. Niken. Heeh. Kaya arep nyuntekke mbae. Ya bener aja nih. Ki sesuk arep tak terke suntik. Ben sehat Pak De. Check Nggih. up itu penting. Ora apa. Wong apa-apa ora beneran. Ora iso. Kabeh kok elek rumah sakit. Aku wis gawe nesu dalane, gawe nesu sinjene. Aku digawe nesu karo sinomane iki. Lah ngapa? Wancine aku nyambut gawe suguhane metu. Sampeyan aja gelo. Apa? Engko Mas Riki sak keluarga wis nyiapke kanggo jenengan dhewe khusus. Matur nuwun Mas Riki. Nggih, Nah, sampeyan ngadeg darane metu sampeyan ora bakale kok disiapke khusus nggo Mas Gareng. matur nuwun, matur nuwun. Sop, sego soto, pecel, jeruk, teh dadekke sak kresek. Buah. Wis. Kuwi turan. Karek di blender diombe. Larek. Kaya jus wae. Ana ta jus sop. Yo, diaturke bawane sik. Heeh. Yo saka Mbak Dita. Yo. Yo. Sing didelok sing cewek sing ning isor terus iki ngopo to Mas Gareng kuwi? Hawitekno sing ning omah ya wis ora kaya ngono. Ya diklentek. Ayo. Diklantek gambar tempel. Wayahe Mbah Huti iki tarik benang ya, ditarik ngene, distraples. Kae malah tak kawat kok. Kok sih to tarik benang kok distrapler ayo distrapler. Nah ki ta ben kersane mboten kisu to. Oh, tak laporke Mbak Putri. Kok genep ping 5 kok lek anu udele malah ning kene. Ya, ini. Sakek prawi
Bathara Gatut Kaca nonton wayang. Ndi Gatut Kaca? Kae mabur kedhuwure. Nggih. Hati-hati lho Pak, ora jiblok nggih. Ampun nggih. Pacane kaya wong mancing lele ngono lho. Ayo, anu. Babasan mampir ngombe. Ngrungokke Dita Bawa karo ndelok Mas Gareng karo ngematke bakso. Wah, enake ora jamak. Mangkoke jan persis kayak klambiku. Lah iya. Warnane. Heeh. Lah iki mangan bakso kaya mangan kowe kuwi. Ayo, ganti Mbak Suci. Bakso. Saat kelima waktu pentole cuwilik cilik medhit era majan mangkoke cilik pisan pentole cilik-cilik pisan Le, kuwi kembangan mangkok kok diurek-urek. kudu tansah dipun lampahi. Alhamdulillah, bapake pelit, anake lomo. Matur nuwun ya, Nduk, aja tiru bapakmu. Ya, Wis tenan muni ngono. lah biceno. Oke, oke. Sing kaya anakmu. Oke, Ken, aku mau ngamanah. Saka Eh. Mas Riki, 1 juta buat dirimu. Iki saestu ta, Mas? Asli aku ora ngapusi. Iki Heeh, tenan. Wis to, asli niki lho. Nek ora percaya estu. Kula. Heeh, Mas, ditutungan. Mas Rizky. Soalnya Pun lagu napa Mas Riki? Mas Riki. Oh terserah, pokoknya manut, Mas Riki. Kula niki. Nggih, heeh. Soale kowe kulino ngelem aku apikan nek sing ngelem cetil ora sah tak kei. Ya ra. Heeh. Tak balik ke anakmu. Tak balik. Ngene, Cuk. Bapakmu apian. Ya. Gowone ya, bapakmu apian. Ditampani. Endi? Apane? Saka Mas Riki. Ya, iki jatah iki asli lho. Muga-muga swarga donya papanmu. Apik nek kok nyelekit dongane. Ya. Ya. Mas Riki iki ngerti karo aku. Kok mulai kok kene ana dana kenakalan. Iya. Gandeng wis ditampa sawerane to Mbak Yuku. Ayo Mas. Dadi bawane Jadi tutuke Mas Gareng. Yo. Bawane tutuke Mas Gareng. Setuju nggih? Setuju. Lanjut. Sing nembang nggih Pak Gareng. Ora samene mungsuhi aku. Iki jane panggung wayang kulit apa sarang penyamung? Iki kanca-kanca ora sana bui, Pak Gareng gen karaoke. Iya. Ayo. Iya. Kok le minjuk-minjuk kaya brutu. Pak De. Wes entuk 100.000 ping 10. Pak De, kowe kan kadang ya wis tuwa lali tak gawake wae sik. Kowe iki nyinden yen bengi yen awan nak nyopet. Ora kenek. Yo, tutuke Mas Gareng. Ayo. aku. Bawane tutuke. Ya tetep tak lakoni. Ya iya, kudu. Mangan bakso. Ayo. Do, Widodo. Aja gelem ditinting wae. Ora krungu mangan bakso. Ora krungu. Jare yoga-yoga gen mangan bakso. Nek kene iki kowe kok nabok gamelan. Ana wong arep nembang kok tinggal mangan bakso, muga-muga keloloten. Lah jare mong kan mangan bakso kabeh, tak nyanyi ngono. Aja mak nek diganggu nek keselak. Do, tintingan kok tak pundhutke permen. Nah. Ya. Salat kan 5 wektu. Lho apik lho wi. Oh, sing gedhe pancen TLK. Apa? Teleh. Lah ngapa ta? Nintinge dhuwure ra ono kok. Yo. Bales ke Pak De iki lho. Pak De Gareng LC jare. Apa? Lencong jare. Yo. Kudu tansah. Iya. Dipun lampahi.
iku cagak agama pakartikan ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya Ngapa ta? Dene napase wis entek ra didegeke. Kowe enak dok. Kene iki sing ngeden ora tekan gone. Ya buka celuk sik, ya buka celuk sakani Ken. Maka. Wis rajine tansah dieling-eling wis rajine padha dadi aten wasananda layahe sampeyan tapi wajib gawe pangeran cakrake ngadomo kudu tansah dicoba nganti sampurna yen Alhamdulillah, terima kasih matur nuwun. Ayo Eka, Suci, Mbak Dita Lenggasik. Nduk Niken. Mas Riki diparingi lagon wewayangan. Oke. Ayo. Iki yen iki bocah iki all-round sing anyar ya sing lawas ya mlaku. Apakah arti nama Niken? Ayo Mas Hadreng, dijeki Niken sik. niki niatnya dari kecil kepingin jadi seniwati sing pinunjul. Terus Ken? Ken napa-napa mawon saged menika all-round. Nggih, Oh, klasik ya iso. Sing modern ya oke. Terus Salindri. Saben dina isih tetep sinau nadyan saiki wis payu. Terus Lin. Lindungane sing
digatekke ya lindungane Gusti sing murbeng dumadi. Terakhir Dri iki lho, Dri. apa? Driat. Dri apa tembunge Jawa? Driya. Driya. Heeh. Driya. Ya ati. Driya atine apik. Nggih. Dadi iki yen apik kok aja mung apik wujud jaba saatine ya kudu apik becik. Nggih. Tak dongak-dongake atimu apik, Amin. ketemu rejeki Amin. ya. Ngono aja lali karo bae. Berarti kudu ndelok apa? Kudu golek jodoh sing jenenge rezeki. Aja rejeki iki beda. Rejeki ora maksudnya iki ketemu rejeki iki anu apa ki jenenge ya iso materi, ya iso pasangan. Nggih. Ning sing baku ketemu rejeki sing baku kanggo sanggamu urip nganti mati kuwi ngelmu. Amin. Ngono Piye ya. digatekke, Nduk, welinge Nggih. bae. Tembungmu piye? Digatekke welinge bae. Nggih, mumpung tasih urip mangkane Lah, kula gatekke. kudu aku lho. Iki ketoke klop gitu. Ayo. Seneng yen aku mati iki seneng. Ya ora to, Pak De. Terus yang selalu mensupportku, yang selalu membikin lucu siapa kalau bukan jenengan? Lah dene yo Oh, ngerti. Ayo aja ninggal sik, Mas. Aja. Arep aku iki duwe kanca gareng akeh. Wing Wah, ora. Aku wis entuk informasi. Wis. Kalau wilayah Ngawi khususnya kene iki gareng ya wis gareng sing original ngene. Nggih, heeh. Ayo, Saya Mas- wewayangan diaturke sik, monggo dilanggamke sik. Monggo. Yo, diaturke. Yo, Nduk. Ya, ayo Mbah Kakung, rada seru Mbah Kakung. Pak Kakung. Niki Ya. buka celuk. Nggih, heeh. Wayangan pangeran itu terang ilang saka ing manunggu pasrianku sliramu sejanku hatiku dan sakalingan nasamu tanulang saka ing Terakhir, Sumber kapan kita Orang
Terima kasih matur nuwun, nduk niken lereno sik lenggah. Nggih. Ora anu den lenggah sik. Kono bali angkrem meneh. Ya men saking laris iki bangsa nggon tenggorokan iki aja dipeksa. Oh, iso rusak pita suaranya. Nggih, mongko toko ora nek sing dodol. Wah, balik kene ya suwe. Niki nyuwun sambel kemangi. Oke. Kalian katresnan sejati. Yulimbo sampun supe mirsani Yulimbo kalih nduk niken tanggal 1 November wonten Keras Wetan. Oke. Menika Bu Carik. Oh, siap, Bu. Aku mbok jarak iki. Aku mbok jarak. Bu Carik, Mas Garing Bu Carik. Pokoke wayangan ra nganggo aku dadi resul Bu Carik. Bu Carik, Mas Garing Bu Carik. Nggih. Mboten ampun digugu omongan kula. Mboten wong Bu Carik niku piyai iki luwes, Mas. Nggih. Bu Carik niku piyai sing seneng gojek. Lah iya. Piyai niku. Bu Carik gampang kowe wis sing ora nawake. Ora nek kaya nggih tak tawakke wis. Tak tawakke ning terminal kuwi. Mangsamu angkot kuwi. Yo, Mbak Ayu, ayo rene. Rene jedak Mas Gario, serambat. Mbah, yo. Apa? Artakon. Piye? Sindenmu iki telat ngombe obat. Kok telat ngombe obat to? Sepolahe kaya ngono, Mas. Ora sak kaget kabeh ngono. Nek tak klumuk iki ngono-ngono. Ya wis, aku maklum. Tak tekon. Sing waras-waras mboten betah ten mriki. Iya. Bayan iki kolektor barang antik. Iya. Kok sik buri-buri tak goleki ya sing pedhot-pedhot ku tak klumuke dadi siji ya ta. Basa mantan adu jago tak iso demung ya ra. Yo, wong kabeh iki malah kowe pahalamu gedhe. Ngopeni wong. Iki jenengmu sapa, Nduk Sayu? Nami kula Wati. Heeh. Nggih, nderek tepang suya kemawon para kadang nggih. Nami kula Diayu Kusumane Tiasi malah kaji kok beluk. Oh, pancen rada sentet. Ngapa ta? Wong jeneng kok nganggo kokok beluk. Lah kuwi jeneng iki ciri wanci lene gawa mati kuwi. Oh iya. Ora omahmu ngendi, Nduk? Kula asli saking Kota Madiun. Oh, iku cah Madiun. Cedak to. Nggih, Kowe cerak. kowe kok iso polahmu kaya ngene iki apa pancen darah seniman? Niku bapake dalang, ibuke penari. Bapake sapa? Mas Yogi Bagong niku dalang Madiun. Oh. Ibuke penari, adine niku dalang cilik. Oh, alah ya wis lumrah yen ngene. Ngertos, jenengan ngertos. Heeh, lumrah yen polahmu kaya wong kurang saon iki lumrah. Kok kurang Ya, saon jata. ribut to. Iya. Mula anu yo iki ana sing ngersake sambel kemangi. Terus anu Mas Gareng jangan lupa ini acara didukung saking wedding organizer Yayan Pro Guyung. Oke. Niku melayani rias, hiburan, sound terop dan lain-lain. Amin. Ayo, engko sapa sing kagungan kersa gitu.
gelare kaya ngeten iki. Pokoknya- Iki dienggo orkes Melayu ya masuk, dienggo wayangan ya hebat. Masuk Jos, jangan khawatir, semuanya akan dilayani. Buktinya malam hari ini. Lah apa buktine? Orang tinggon kali dadi panggung. Iya. Yo kira Kreatif nggih Pak. kreativitasnya Betul, pihak betul. IO. Nggih, pokok dimanapun tempat pokoknya iso digawe senyaman mungkin. Nek wis karo napa niku wedding organisir Mas Yayan Pro guyung niki. Nggih. Ayo sambel kemai diaturke. Monggo, ayo.
Nggih, terima kasih, terima kasih. Matur nuwun sambel kemani wis diaturke. Bareng. Iki ana kancane Mas Riki niku arep dono swara. Wah, apa nggih? Nggih, Mas Farisa. Ayo rene. Kene Mas, niku arep nembang Lintang Asmara. Nggih. Oh, duet karo genduk. Nggih no. Nggih, monggo. Mas Farisa, ayo kene. Farisa. Monggo. Wah, Monggo Mas Farisa. Aturan lagi. Enggal. Umikan punya tosi. Mas Farisa. Enggal. lagi nyopot sepatu. Ya wis. Ora sida malah mlaku. Oh, senengane. Wah, iki. Nggih, yo, Cocok iki. Kata wis kono, Duk. Niken dintekne ya. Ayo, ayo. Monggo, Mas Farisa. Dengan yo dampingi kono. Ayo. Bareng Nun aja. sewu, Mas Farisa. Ngastomik. Makasih yo Mas Farisa. Oke. Nun sewu, kok ketoke kali Mas Bayu cedak kan? Wah, ini bestie saya Oh. Nggih. Oh, besek panjenengan. Besek. Iya. Oh, besti kok besti. Oh, sahabat. Ah. Terus Mas Riki, Mas Bayu panjenengan. Mas Nggih. Agung Bakar, Mas Pak Anggun. Mas Anggun. Mas Anggun iki bos batik Jaya Dipa nek golek batik tulis nduk niken. Ning gone Mas Anggun ning Kalitan Surakarta batik Jaya Dipa. Pon sesuk kula utang, Mas. Terus karo Mbah Surit. Nggih. Mriki Mas pun diaku mau mboten. Mas Farisa itu dulu pernah ikut ajang pencari bakat. Apa Mas? KDI apa anu tau? Masak memasak. Indonesian Idol. Indonesian Idol. Tahun 2014 waktu Iya. sampai Jakarta dapat 90 besar. Aku biyen yo melu lho. Nggih. Heeh. Masamu anu jalanipun pundi to, Mas? Kula, Nggih. saya dari Kartosuro, Tanggaku kuwi Mas. Sukoharjo. Sukoharjo. Ya, Wajo. nggih. Aku wis pitaya, kualitasnya pasti bagus. Mila arep nembang Lintang Asmara. Pun Nggih. Izin duet ya, Dek. Oke, ayo monggo. Saya deg-degan ini. Senang hati. apik-apik kula pengestoni apik. Nggih. Wah, wah, kaya mandi-mandi yo Mbak. Yo, Lintang Asmara, Mas Farisa, Niken Salindri. Oh, yo. Mas Agung Bakar, Kopi, selamat mendengarkan Mas Riki, Mbak Surit, Mas Agung. Yo. Yo, mantene muka ini.
Matur nuwun, matur nuwun. Nah, AS Musik. Piye? Apa? Bersama AS Musik. AS Musik iki apa? Abdi Solo Musik. Oh iya. Piye apa, Mas? Iki arep ana sing gruduk awakmu. Iya. Lah ngapa? Kanca-kanca sahabatmu wis do pinarak kene. Monggo. Mau ajengake. Hari ini spesial bertepatan hari ulang tahun pernikahan Pak Dalang Bayu Aji bersama dengan Mbak Sylvie. Kita nyanyi bersama-sama. Happy wedding. Ayo, ayo. Happy birthday, happy birthday to you. Hari ini hari yang tak terburuk, bertambah 1 tahun usiamu, bahagia selalu.
doanya Pak. Semoga selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Karo dikenalke Bapak Ibu menawi kepengin ngertos kendaraanipun Bayu nggih. Nggih. Terima kasih, terima kasih. Selamat ulang tahun Pak Bayu. Iki ulang tahun Anniversary. Yang ke Wah, wis piro ya? Wis ping pira-pira sing baku dijaga rumah tanggane. Ya 16 tahun ya. Aja nakal-nakal kaya aku. Iya. Iya. Nggih, terima kasih Mbak Niken, Mas Marisa, Mas Agung Bakar, Mas Anggun, Mas Riki, Mbak Nata. Wah, ya piye? Mas Robi wong kabeh wis bendinane nek ora pas ning acara ya nglumpuk. Nggih, heeh. Nggih, engko tak tutuk kene Pathek Songo. Mas Marisa jengen aja bali sik. Gen nek kene sik engko Pathek Songo gen munggah meneh. Duet karo Mbak Niken. Ayo, engko tak dadi dukane bukana biasa. Ayo tak deleki. Antrakan Sandya Sukra, Pinggara Pingkang Samudra.